Halo dulur kabeh, pripun kabare? Balik maneh ning channel Oblo-oblo. Aku iki selalu ndongano kanca-kanca kabeh, selalu ndongano sing apik. Ya kanca-kanca padha ae ndongano sing apik, padha-padha ndongano. Muga-muga kanca-kanca iki diparingi seger kuwaras sing apik, dilancarno rezekine kabeh. Oke, saat durungi lanjut yang video ini ya kan, karo ngopi, sediakan kopi, ngono ben kepenak nek nonton video ini. Aja lali di like, komen, dan subscribe. Oke, yo cari mencet kan yuk, gampang yo rangel ya kan, yo ora orang bayar. Kalau mbak ini corokan guyang guyu nih, padahal aku lah niki seneng lek kanca-kanca kita terhibur karo videoku. Cuma kan ya wis gede ngemuti permen ae ya kan. Biasanya nggone anake ngemut permen koyo diamu, ora cuman permen ae. Nek untune gugus, jadi gak ape. Cuma yus dibarahi malah mbok mangan permen, ya kan. Anake kan yo anut. Untune lara, manit kandhani kurang antel. Oke kanca-kanca, mungkin cukup video saka aku. Muga-muga kanca kabeh kita terhibur karo videone. Sampai jumpa di video berikutnya. Oke, bye-bye.